Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kebareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi irayan. Damar Wulan Keratu. Seri perangan Minak Jinggo Leno utawi Ronggo Lawe Mokswa. Dalang sarta pendapuk katindakan Rokomas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto. Dewan sutradara katindakan Rokomas Aji Soko. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran. Katindakan Adimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Adimas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Batak. Lekting katindakan Adimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungguling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakan Ibu Supariana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakan Adimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Rokomas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audi. Ingkang dipun pangersani Rokomas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Adipati Wuru Bisma Minak Jinggo. Ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Dayun Bapak Itul Kiem katindakan Rokomas Imam Sarjono. Angkat buta dipun paragani Rokomas Andi Suratmin. Angkut buta dipun paragani Rokomas Anom Suharyanto. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Majapahit.
Juwita Ratu Kencana Wungu ing dalu menika dipun paragani Nimas Menik Widyawati. Patih Lu Gender katindakaken Adimas Sabdya Giyanto. Raden Layang Seta kaparagani Adimas Eka Pranata. Layang Kumitir katindakaken Adimas Abi Rojali. Ewon dene menak koncar dipun paragani Raka Mas Andi Prastya. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Adipati Ranggalawe ing dalu menika kaparagani Raka Mas Aji Saka. Mertaraga katindakaken Mas Puput Jarmiati. Wangsapati dipun tindakaken Raka Mas Dedek Wibisana. Buntaran dipun tindakaken Adimas Riko Saputra. Wondene sekati katindakaken Nimas Atun Sagita. Salajengipun nggambaraken wonten ing Taman Kepatihan. Anjasmara katindakaken Nimas Diah Maharani. Damar Wulan dipun tindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Waita kaparagani Mbak Ayu Sri Pancawati. Wondene puyengan katindakaken Nimas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami dipun tindakaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol Mban katindakaken Siciyu Arum Somplak. Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala. Namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun. Sarat
Sang Jwita Ratu. Layang Seta lan Kumite. Yo dibalan Jwita Ratu. Lan sekabeh prajurit ana ing praja Majapahit. Ingsun nelakake gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene penjen sedaya kersa marak sebo jumbuh kalawan layang iburan ingkang penjantam. Dal sak menika ingsun ngawontenake piswanan aku. Jalaran ingsun badhe ngrembak kahanan wonten ing praja Majapahit. Ingkang sak menika nembe kasempyok ing memala utawi boten tentrem. Sedaya menika ingkang jalari nak jingga nggih Bisma. Ngantos kathah suku guru ingkang sami gugur sak tengahipun medan loko. Jalaran boten kuawi ngadepi kridanipun minak jingga nggih Bisma. Ingsun ngantos lupus ing penggalih menapa ket ingsun ngasta pengayoman menika mung sak kedheping netra lan sak mekaring payung. Jih Sang Jwita Ratu. Panjenipun leres wonten ing praja Majapahit wedal sak menika nembe kemawon boten tentrem. Saking tumindakipun Uru Bisma nggih minak jiwa. Nanging kula suwun kanthi sanget Sang Jwita Ratu. Boten sisah kekes sajroning batos. Lelampahan menika badhe kula mawan rembak. Bok menawi wonten wedal kula badhe mawan rembak kalian Mas minta koncar. Dosa tentu. Menawi ngaten ingsun nyumenggakake. Car Paman Patih Lugender kados pundi? Mesti wae kupingmu keprungu nggih, mripatmu utawa netramu ya mesti weruh nggih. Ning praja Majapahit lagi ora tentrem. Karana tumindake Uru Bisma ya minajiga. Sliramu ya aja menem wae. Ya kudu urun-urun rembug cara pinemumu kepiye Ngaten nggih. Paman Patih Lugender. ya. Estunipun perkawis menika. Kula pribadi ugi nderek prihatos atas guguripun para saka guru wonten ing praja Majapahit. Kakang Sindrorejo ugi gugur wonten ing Aranggana awit tumindakipun Uru Bisma nggih minak jingga. Kalebet bojo kula Mintarwati saha Mintarsari ugi dados korban. Ya. Mila kangge nirep pranggeng ageng Majapahit saha Kadipaten Blambangan menika pemanggih kula dipun wontenaken pilihan Senopati. Lho. Kedangon mo. Laras mo. Nuwun sewu Sang Jwita Ratu. Menawi wonten kepareng dan dalem kula badhe nyambet aturipun Kakang Minak Koncar. Kakang Minak Koncar, layang seta menawi to panjenengan nggadahi pemanggih wonten ing Majapahit kedah diwontenaken pilihan Senopati. Iya. Menika kedangon mene wedal tiyang-tiyang Blambangan ngasek peperangan wonten ing negari Majapahit. Leres. Perang menika sampun dumados. Iya. Kenging menapa kedah dipun wontenaken pilihan Senopati tumrap Kraton Majapahit. Sami kemawon panjenengan menika maringi kalodhangan tiang-tiang Blambangan ngrasek ngejor mumur Kraton Majapahit. Majapahit menika kathah senopati-senopati ingkang agol-agolipun mo. Lho. Bener kowe ya. Layang seta, layang kuwi. Iye. Car nggih. Lho golek senopati kok ndadak pilihan.
Apa sliramu ora keprungu, apa ya ora weruh? Mboten. Ning Praja Majapahit iki wis ana senopati sing pengpengan, sing sekti kok ta. Majapahit sampun gadhahi senopati. Ampun ae. Sing kepengen. Wis ana. Lajeng sinten paman? Wala Lho kaya Nggih. ngene. Ora ana liya ya putraku Layang Sita, Layang Kumitir. Lho. Kuwi Gatotkaca-ne Antarjane wong Majapahit. Leres Letik tanpa sodang. mabur Tanpa lar. Letik tanpa sodang, Mabur tanpa lar. mlebu warung ora tau bayar. Ngisi-ngisini anake patih mlebu warung ora bayar. Salah tampi. Mergi gadah asisten pribadi sing khusus bayar. Menika leres Sang Jwitorat. Menawi ing mangkinipun kula kawin suda minangka senopati perang wonten ing negari Majapahit, tetandingan kalian Minak Jingga Urubisma kula pemaken jiwe. Siji musuh selawe. Siji. Layang Seta. Selawe. Minak Jingga. Nang ngendi? Layang Seta to dimana? Minak Jingga tak sadok kaya bal-balan. Glundung. Krungu Cak. Nggih. Leres Sang Jata Ratu. Dahulu ingkang tumempah wonten ing kraton Majapahit awit saged patrapipun Urubisma Minak Jingga. Kula suwun panjenengan ampun kekes ing penggalih. Sager tasih wonten kula Majapahit tasih kukuh bakuh kencar-kencar pindha anggae kencana resmi. Bener. Menawi mangkinipun kula kapiji pinangka senopati perang. Mesah yuda kalian tiang-tiang Blambangan. Utaminipun Urubisma Minak Jingga. Kula mboten gigrek, kula mboten wedi. Aja menika Minak Jingga setunggal cacahipun. Bebasan jiket kula mboten wris. Apa kuwi dijiket? Siji mungsuh 50. Siji. Layang Kumitir. 50. Minak Jingga. Menang di. Lho. Menang Kumitir. Apake Minak Jingga? Minak Jingga kawas. Krungu kowe. Kula idak-idak. Kula juwata sirahe. Kula saged ironge. Kula celek mripate. Kula jewer kupinge. Tambah siji. Napa? Idone matri. Minak Jingga lepak. Putrane sapa nggih? Omate Lugender. Krungu Cak. Sang Sita Ratu, Minak. menawi wonten keparentang dalem, kula badhe nyambet aturipun Layang Seta saha Layang Kumitir. Wah, monggo. Ngawiaten. Layang Seta, nggih. Nalikaning sliramu ketemu karo Minak Jingga, bebasan jiwe. Leres, iku nek kanggone aku mok sithik. Lho. Kok sithik niku? Jiwe. Menyek. Siji musuh selawe. Siji Layang Seta selawe. Minak Jingga isih menang Layang Seta. Datan beda Kumitir. Jiket Siji musuh 50. siji Layang Kumitir 50 Minak Jingga isih menang Layang Layang Kumitir. Minak Jingga tak Yen suwati. matur ngersa dalem Sang Jata Ratu. Aja muluk-muluk. Lho. Mulu-mulu pripun? Mergo apa? Karuhananmu ya. Nggih. Nalika ana payo-payo Majapahit, Nggih. digempur dening musuh. Campuh perang ning Aranggana. Aku ora weruh irung-irungmu ana ing Panjenengan boten ngertosi Kakang. Estunipun kula menika ugi nderek perang mengsat tiyang Blambangan. Delalawon satengah margi sandal kula jebol. Lho, meh perang kula mboten sandal keneri kados pundi. Lho, Kowe man sikilmu Lah, mboten saged perang. Bener. Napa malih kula? Nalika kula menika paring tengara prajurit-prajurit Majapahit, kula menika teng ngarep dhewe. Nalika badhe perang Jumangkah tumuju Blambangan, ngepasi kula Jumangkah, sikil kula menika kejengklok. Dados kula balik. Lah timbang kula bacotke menawi mboten saged. Kamu ndak Salah boleh, kula oleh. kejengklok. Kula diarejeti sarjana. Pinter putraku Cak. Layang Seta Kumitir. Nggih. Pawadanmu ki ra matok. Oh, mboten. Wonten matur niku. Aku ngerti kok. Apa sebabe ana geger ing Majapahit? Kowe ora wani maju. Ana ing ngarep mergo apa? Sebabe? Ngarep mesti bongkok. Lino Lino kali lah saya Saya. Atu ndi?
iki men aku percaya. Ana ing pendopo disekeni kawula lan Sang Juta Ratu. Kalamun ana sing jajal kowe wani. Seto kumite dijajal. Monggo panjenengan pilih duding baju pundi ing Sing tetandingan kaya Seto Sing Kumite. sekti, monggo dipun adu kalian Seto kumite. Musuh Penjol, wah ladapannya. musuhmu dudu prati tuncak. Lajeng Atus sinten? Sing bakal gelut karo kowe. asu sinten monggo. Iki wonge ora tau perang. Sampeyan ngino. Lho ora tau perang kok ngejake. Yo le, Senopati kok tidu karo wong ora tau perang. Lajeng Senopati Mojopahit sinten ingkang boten nate perang? Aku dhewe. Aku dhewe. Sampeyan Panjenengan kepeng jajal Seto Kumite. Jajal ning ngene. Oh, siap. ditantang mo. kula ditantang Kakang Minak Koncal. Kados pundi? Kowe ditantang karo Minak Koncal. Nggih. Wani. Seto Kumite kok wani. Tantang prajurit kok ora wani. Hotel. Nggih. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Kula tetep wani. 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 Bagus. Nggih. Nek wani engko rungokke obo-obo. Pripun? Juli. Engko nek wis 1 2 3 suadu idiot. Oh, siatan nggih. Panjenengan Nek wani lho ya. Nggih, kula wani. Engko nek ora wani tak ijak Nggih. dhewe. Rumah bapakku 1 2 3 suadu. Dewi Tiwo. 1 Ya. 2 3. Ya. Kira mo. Jangan pengen mo. Jangan pengen mo. 1 2 3. Ya. Terus itu. Mak, Iki mloko panjenengan niku. sampeyan niku pripun? Sampeyan niku aja tunggu niku. Nggih. Kados pundi? Suwe nek karep ya. Anggir mau panjenengan maringi opo-opo iku maju apa mundur? Maju. Mundur apa maju? Maju. Gak mundur jelas. Ya bali. Apa nih? Barani. Wah, mboten jelas kok. Rungokke 1 2 3 maju saiki gila jono. Oh, kan nggih. Ah. Ono. 1 2 3. Ya. Wah, kirang mo. Kurang mau. Kirang mo. Nggih. 1 2 3. Ya. Yo. Kados pundi mak ayo jare iki kok. Anake partai koyo bento. Kok bento nih? Oh. Estunipun. Kula menika isin. Isin apa? Tetandingan kalian Kakang Minak Koncal. Lho anake partai lo gede kok isin. Isinipun kula niku tasih muda taruna. Nggih. Enten kalian Kakang Koncar. Iya. Kakang Koncar niku paribasane kayu gapuk, gampang koklek. Wis tuwa. Wong tuwa Mendang ora kondang. kalah dedel lila. Kene wong Tuwa, tuwa. kene wong enom. Lho, Suwe kudu. tuwa. Lho ora nek sing tuwa kok. Nah, sampean Panjenengan. Romo dhewe. Nggih. sampean gelut karo Kakang Koncar. Wani mulan. Sok Koncar. Nggih. Wani. Kadosan kula apa li wong? Bapak. Nggih. Siapa takut? 1 2 3 duduhke. Yo. Ah. Ah. Siji. Loro. Telu. Yo. Jurus napa? Jurus apa wong? Napa? Jurus apa? Harimau. Nyakarai. Bener. Siji. Loro. Telu. Ya. Jurus Jurus apa wong? Jurus apa? Bango. Nyucuk Nyucuk. batuke. Ayo tatang mel. Ciro. Lu. Ya. Wah. Panjenengan terus. Buka Pak. Wih. Sampai niku. Wes, patanilah bapak-bapak gen. Turun. Pas gen. Pas lo buru. Brutune Romo kecoblos anak gen. Sampun-sampun. Nuwun pangapunten Sang Juta Ratu. Dan prayogi menawi gedras sak tengahipun pedhati kasusnya. Tamu
mau nggo kursi dhewe mo. Aja cedak-cedak wong sing elek Loh. rupane. Nggih, sing elek sinten? Hah? Sing elek sinten? Lah sing rumong elek sapa? Oh, Ger. Tote. Nggih. Kakas iki ngeneki aku lho. Jan rumangsa to. Sampeyan rumangsa. Lah romo rupane kaya ngene lho. Ana ngoten sampean ku rumangsane elek. Sing ngertos. Angkling. Lho. Pangkling niku. Nuwun sewu Sang Juwita Ratu. Pangkling. Sinten mo? Kates rawuh. Kakas kan kene. Kakas awake dhewe bekakas, bakine bekakus. Tote. Nggih. Suwe ora jamu to. Lho. Terus Ajeng. Jamu pisan godhong telo. Maksude. Suwe ora ketemu. Ketemu pisan angkat buta sing siji. Angkutan buta. Wah, semangat. Angkut buta are angkutan boto. Angkut buta. Angkut parian. Angkut parian. Ada awake dhewe ora iso Iso. Kula nggih saged. Ajajan. Iso. Suwe ora jamu. Suwe ora jamu. Jamu pisan godhong gedang. Maksude. Godhong bidang. Suwe ora tau ketemu pisan karo patih lo gendang. Gendang ya, kleru. Asal Pate lo gendar, pate lo gendar. gendang niku jejere gender. Gendar. Nah. Iso ora kowe? Oh iso, suwe ora jamu pisan godhong pring. Nggih to iku. Suwe ra ketemu pisan lawan patih lo peking. Oh sembanggo kok gamelan kabeh. Oh iya, Liyane gamelan. Salah sampean jenenge kok nganggo gender. Kleru niku. Suwe ora jamu pisan godhong salak. Suwe ora ketemu pisan paten luwak. Putraku apa musuhku? Enggak gekong. Angkat lan kowe angkut. Pripun? Loro patih ingkang minal. Minal. Sing mulya kuwi lho. Minul yo. Ah. Minul. Blokonge yo minal. Iku tunggawe mintal-mintuk iki. Iki mung tak gawe digojek kaki. Nggih. Wose. Iki wos lho. Wos lho iki. Yo nek wose kan kok gak kuwi. Iki wose. Nah, Angkat angkut tumekamu ana ing Praja Majapahit. Wani miyak ngayaka praja sing lagi marasiku. nggih. Keperluan apa? Kula kepengin ngabiyantara wonten ngersanipun Sang Juwita Ratu dados mboten wonten perlu karo sampean. Sampeyan kok dibutuhke. Terus kan. Aduh, Aku iki minangka wakil. Aku iki patih. sinten Patih. sing takok? Iki tak dono kok. Aku lho mboten takok. Karepmu arep apa iki? Ketemu Sang Juwita. Ketemu Sang Juwita. Nggih. Ngono to. Nggih. Lungguh. Ket mau wis lungguh. Meneng. Tegese takon meneng. Nggih. Ngomong tak swaduki. Sing ngomong? Saduki. Yo, nggih. Sang Juwita Ratu. Terus niku sampean patih ngomong pripun? Karepe pripun? Angkat buta. Enten apa? Ngancam aku ora nek kene ora nek kono. Janjine sing ngomong, Swaduki. lah sing ngomong niku sinten? Aku Lah, ora pantes nek kula sajuk. sing ngomong Saduki. saduki gandeng sing ngomong aku. Sampeyan tak sajuk. Wah. Liyane aku. Nek aku aja mbok Lah saduk. terus kok nyajuk sinten? Nek aku mbok saduk, walat. Loh. Meneng Meneng. Sang Juwita Ratu. Menika pun nami angkat buta kali angkut buta minangka pepatih saking Kadipaten Brambahan. Piyambakipun badhe mawan rebak utawi pinanggih kalian Sang Juwita Ratu. Terus ngaten iki. Sampe dosa wetawismu. Istaken dawuh Sira angkat buta lan angkot buta. Adoh saka Blambangan minggah ana ing Pendhapi Agung Majapahit. Piyak sagunging sentana nayukaning praja.
Sira arep unjuk atur kalawan ingsun. Nemu wigati apa? Aduh. Lho sampean niku pripun? Lho iki njuk kuping apa ora? Didangu Lho digawe lawan Sang Juwita Ratu. Lak suwek lambe sampean. Ora mbak suwek wis suwek. Lah sing dipercaya iku omongane sapa? Lah jare kula kon meneng. Iku dhek mau nek iki aja meneng terus. Ora ndang piro. Iki didangu. Ayo ngomong ora takut semua blak buatan meneh. Wonten dalem Ayo sewu sama cerita. kene. Sowan kula kautus dening Adipati Wurubisma nggih minak jingga kinen ngaturaken nawala konjuk Sang Juwita Ratu. Yanira arep ngaturake nawala. Leres. Sadurunge nawala ingsun tampa. Apa sira wis mangerteni ijuane nawala kuwi? Babar pisan kula kekalih boten mangertos. Jalaran apa angkat buta? Nggih. Lamun to ijuane nawala kuwi wadi, pisuaran agung bakal tak bubarke, sira mirunggan mligi kalawan ingsun ana ing kapungkuran. Lamun to ora wadi, enggal-enggal aturke dimen kasireksanan sagunging sentana nayokaning praja ing Praja Majapahit. Mekaten iki Sang Juwita Ratu. Layangin Didi. Lho. Ingkang buta niku sampean kok malah takok kalih kula niku pripun? Aduh. Lah koplak. Enten apa? Ini ora omong. Ingkang atos-atos Sang Juwita Ratu. Kasimah gaget aku. Arep ngopo? Jukul layak. Sing kongkon sapa? Boten enten. Kene sing badal wakil aku. Oh, nggih. Arep jiko iku kudu izin karo. Ingkang menang niku panjenengan, Mbok. Patih. Pangapunten. Bener, Mbok. Jiko aku nyanyakan. Hei! Pecet-pecet. Oh, kurang ngasakan. Lajeng lan apa sampeyan? Sama yo, Le. Aman, aman, aman. Tutupi ya. Tutupi ya. Pun. Tutupi ya. Weh. Lho layak. Lho iki layang kosongan. Lah iki Tulisane ngeten kosok. Pripun? Besone pripun? Sing gamblang, walik ya. sing jelas, Mbok. Ya. Nggih. Rungokno. Apa malih Rama ya? Siap. Lho layak. Napa? Toh? Pripun? Sing gawa layang iki. Juwo to sine. Ape? Ngene ya cocok. Cocok kali cocok. Lho, cocok. Cancut tali wondo. Tangga paling dawa. Ngene ya, ya. Ngene ya, ya. Rungokno apa sing dadi kandhane Rama. Nggih. Sing gawa layang iki. Nggih. Ida. Ngene iki ya cocok. Seneng aku. Ngeten ya cocok. Anak bapak iso kompak. Apa ini? Wong Majapahit yo ngene iki kompak. Kompak, Le. Wah, cocok to sampun to. Denger di ben tak gecek tak
Duh Pak Kalo biaran kok. Lah ngendikane pripun? Sing golayang idak-idak. Iki ngono sing. Nggih. Omongane Romo ya. Sing Jawa layang pisanan iki. Nggih. Jotosi saduki nek iso pateni. Jos gandos rewur. Anak dika seto saka mitir niku tanggap ing sasmita. Tanpa diperintah jumangkah. Tanpa diperintah. Ning anake gendeng bapake koclok. Oh, nyetar. Kok iso? Angkat buta, angkut buta. Ah, Kuwi mung caraka. Utusan, nggih. ya. Nglamar wontenipun Sang Swita Ratu Kencana Wungu. Wong nglamar niku pindhane wong dijaluk Ditampa ya. diparingi matur nuwun ora ya ora apa-apa. Nanging Nanging piye? menawi tumindak panjenengan seta kumitir kados ngaten kapireng dening Adipati Padmancanegara kawula Majapahit bakal ningsemake jenenge napa Majapahit menika negari ket agung Ya. keduwe kasusilan godhanging kasusastra nek cacakanipun kados ngaten wah repot gila Nggih. tunggak jati kula mboten ngerti. Jangan kok. Aku ora gumun. Kabeh pro prajurit. Pumpung durung adoh. Oncate bendaramu layang seta layang kumitir. Bojongen. Monggo. Lah yo ayo. Monggo. Aku iki sapa? Wakil Ratu. Wakil ratu. Nggih. Sing bayari kowe. Ki aku. Boten. Netak. Boten. Lah kok ora? Sing bayari Pak Mogol. Oh yo, lha kowe. Ayo budal. Lho, boten ah. Mau Pakil Ratu Sedan. Aku. Nggih jenengan monggo. Aku budal. Nggih. Oh yo wis. Budal. Maju ke Ngarso. Aku tak jaluk sumpah Prasetyo mungkrung kupi bumi Majapahit. Mergo Majapahit bakal tuh perang gede antarane Blambangan. Siagake ruangmu kabeh, balik ke wong Blambangan. Ayo, budalke dina iki. Wis tak kedawuh. Para tamtamu. Jaga Makaryo. Nesti Sanjata. Lumaksana magita-kita. Tadya! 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 Tugas orang PKB. Cepat tuh mbak kampengan Parwoko. Yang gawe-gawe gani. Kamu tau wong-wong orang Blambangan siapa itu mau?